Dadi siji ya Bang ya. Asep penting joget ya. Ngeleh podoyan wae. Oh nek pas payah ngono ki sawerane njupuk dhewe ra apa-apa. Njupuk dhewe ning delalah ra eneng dite. Weh. Ayo Ri. Ijum. Ayo dikoplake le. Ya. Ra iso dadi siji. Ah dadi loro ya ora apa-apa. Ditengi lek ora iso dadi siji. Oh dadi sak senenge. Tresno sing setenan kabeh wis tak kene atiku kowe. Najan aku wis duwe bojo sing sakenane nanging atiku yo mung kowe asik rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan kaca awang-awang mabur kaya layang padahal bojo ning rumah mikir dadi susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni terus cokus setengah mati tapi aku rawani mencari janji suci mungkin kowe itu jodohku tapi aku sayang padamu jujur saka jero hatiku cincin janji setia lan suci aku ra iso nepati yo pancen tak tresnani yen tekan saiki tapi ra iso dadi siji Bang, iya Kak. Weh, biasanya ana sing
Dadi sing wedok selak bingung dadi pawang kowe. Iya. Aku tak mudun. Gogoi ngono kowe mesti. Ya. Piye kok? Lagune apa kok le latihan apa kok? Harum-harum. Arum-arum. Ya. Oh nek arum-arum iki dek Paris iki yo. Yo Res yo. Arum gurat wangi ler Banjaran Sari Washe. arum gurat wangi Penyanyi sing jauh urip ayo kadek. ler Banjaran Sari Sisa denele Temanggungan. Nggih. Oh, saiki diwehi kidul kaya apa? Ngono ae. Ya. Heeh. Iya iya. Iki gur kemenang apa ora apa-apa ya. Yo. Kidul kae apa manuk Baladewa. Itu baru muridku ya. Betul kuwi yo. Pakanane apa ode Jawa. Ayo para kanca taat ing agama. Aja lali tangane di atas. Ayam tentrem uga mulya.
cen ngene iki ya. Anu, ya wis cen ngene iki. Terus tuh, Oh kosong. Kosong. Heeh. Protes karo Pak Poniman, kon goleke degan ngono yang pasar butuh ngono. Iya. Iki terus lagu ri. Ayo lagu. Iya. Ayo lagu. Cengismi. Cengismi apa? Duet ya ora apa-apa lho. Pisan-pisan sing ora duet. Ketok sing rukun ngono. Yo. Iya. Lagune manut ta, Peng? Oh. Wah iki jebule Demit karo Gepeng padha jenenge ya Gepeng heeh. Woi sapa? Sapa? Woi Gunung. Gunung Merapi. Kok Gunung? Woi, kok Gunung bar coker terus rene aja del ya. Ya ora apa-apa. Sing penting gayeng heeh. Oh. Heeh. Reseng. Oh jenengmu sapa kowe? Soreng. Oh, sorengan sik. Tak kira nek demit kok bekonang kowe ya terak ya. Woi. Yo. Oh yo rapi. Ya. Sing penting joget ya, Bang ya. Ya. Tanggung ya. Diketipung wis sik ndangdutan sik. Ya. Jangan nyangkolah kono ora malah lek wareg. Mas Kumbang, Betul. kita nyanyi berdua ya. Iya, oke. Pokoknya sing telenuk. Sing telenuk. Cocok sekali. Iya. Ya. Wong lenang wis ora do gelem nguaske ya. Oke, kita kasih dua artis yang sangat spesial di kesempatan malam hari ini. Ada Cengismi dan Rita Yolanda. Wahyu Budaya Saunggaling. Mekar lan seri, puspita ing taman sari, mangko manungsa wengi kalawan wulan ning dadari. Rasa smita sang dan sepuju sarine
anteng sik. Iki mau kusuma Mbah Jaya ya. Iki khusus gek nambani Eyang Merapi. Weh, Iki meneng sik. Rapi. Iki sing serius, aja sembrono. Nek iki ora ming saka Bekonang iki. Kok ngendi? Iki kok Banten iki ya. AM kok iki ya masalah ya. Wah, iki arep Nek Bekonang rak gur ciu. Iki anggur merah, rada kereng. Sing tenan, Mbah. Dikenengke sing dedeg-dedeg lho, Mbah. Yo. Nah, sing tengah kuwi, Mbah. Nah, bener Ora kono. boleh. Kapokmu kowe. Dipenerke, Ora Mbah. kerasa. Nah, dipenerke nggon piranti kuwi, Mbah. Kerasa. Ya, oke. Oh iki spesial nyoteng gepeng yo. Iya. Uri ra kanggo iki. Yo kapokmu kowe. Rada lemes saiki. Kose ya ini cek ngopo to ri. Heeh. Iki nek nyang desane dhewe rumangsaku le kemrungsung selak wis. Ya. Iki paling ora patang lagu gas to ri. Ora. Yo, mari Mbah. Ya. Mbak, mari Eyang, yo eling-eling. Yo, eling. Yo peng. Sesuk isih ngaret. Sesuk mruput peng jam 3 coker aku dolek mari kowe. Yo kendangi lek pokok.
bengi sirahe gelu nyawang mamae rabi saturu arep turu mapan oleta anake nyebut wedi apa lawati bapakne mlayu mamane guyu leng guyu kepingkel bapakne guyu kejungkel ngono lho ayo berketep semono kuwi ri Iki mau kok bekonan kok banten.